Ya Allah, apa lagi? Apa lagi lur? Kayak ngono. Lho, hati magrib iki. Lho, nanti. Oh, kok. Lho, aduh. Lho, mlebu kayu. Aduh, lur. Lur. Aduh, kan lho. Lho. Sepeda motor. Aduh. Motor bang sepeda motor. Woi, sepedaku, woi. Aduh, woi. Kata pendek lur aku. Aduh. Aduh, lur kok ini lur. Aduh, kok dikit. Aduh. Ada keting lur nang lur. Lur. Kula bareng mantul ngoten. Aduh, gitu lur. Ak dhewe bareng wong iki lur ya. Aku gak wani lur. Soale mau Pak. Aduh. Anten wedon Pak putih Pak. Aduh rambut dawa Pak. Tak kira iki mang ana wong ternyata sepeda motor sampean munggah kene mang ngene. Wah, iki lur iki bareng bapak ya. Aduh ngetokno bapak Pak. Mulih, Bro. Bareng mulih lur iki. Aduh. Ngetokno bapak nggak mulih. Aduh. Ates Pak. Lunyu Pak. Wah wis sepeda motor ditinggal dak nek dhuwur iki. Ditumpaki wedon mang iki Pak nih. Wah. Ya apa lur? Loh. Bapak emang nang di pisan iki. Nah, lur, saat ini kita berada di tengah hutan. Ini ada sebuah gobok ya. Sangat seram sekali goboknya ini. Nah, kita berada di sini sendirian. Memang niat untuk datang ke wilayah ini, teman-teman. Ya lur ya. Nah, jadi ini serem jadi ini. Tapi ini serem temen iki. Jadi kok ngene. Lagi ono dalan setapak iki lur munggah kene. Nah, ini dalan setapak, mbok dalan sapa iki lho. Nah, kene iki. Nah, iki coba ayo munggah rono. Ono apa kok tambah delokane ndek kono kok tambah koyo serem. Singit ngono lho. Lah rupane mang ya lur. Sadurunge awak dhewe teko rene iki cak ono tracake sepeda munggah kene. Lho kayak ngene iki. Lho tracake sepeda munggah kene cak lho iki lho. Nah kayak ngene lho, meleset. Berarti di dhuwur kono ana wong, nah lho ya, ada orang. Nah coba diparani, iki manek-manekno engko bae petuk warga takon sing jare serem iku serem apa ngono lho. Nah ayo munggah kene untuk lur. Lho kayak ngene iki, ya lur ya. Iki ana dalan loroan iki nang ndi sithik iki. Tapi tracake sepeda iki. Sing kene iki, sing rene iki lur diliwati. Lah iki sing iki durung diliwat, durung ana sing liwat rupane, tapi wis suwe cuk ana wong liwat. Nah, rupane kok ngene iki lur. Jarine cerita-ceritane ndek kene iki ana sebangsane lampor ta luwih gombel ta gendruwo lur. Nah, iki keadaan wis kate asar ya wis mari asar iki. Nah lur iki lur kok ngene lur. Duh, ngene serem iki lur. Gak anu. Lho kok ngene iki lho. Ya Allah, apa iki? Apa iki lur? Aduh, wedon lur. Wedon. Oh, wedon. Aduh. Wedon lur. Wedon lur. Aduh, wedon lur. Nang ndi kok? Ayo keting. Aduh. Ayo keting lur nang ndi lur. Lho. Nanti lur. Sepeda motor. Aduh. Pedane sepeda motoran. Bawa terbang sepeda motor. Aduh. Lu kati sepeda motoran lur. Aduh, pedane kati sepeda motoran. Aduh. Woi, sepedaku woi. Aduh, woi. Kata pendek lur aku. Aduh. Aduh lur kok ngene lur. Aduh kayak ngono.
Lho, hati magrib iki. Lho, nang ndi? Aduh, kok. Lho, aduh. Lho, mlebu kayu. Aduh, Lur. Lur. Aduh, kan lur. Kulo kayune lur. Aduh. Aduh, lur, ya apa iki lur? Aduh. Mari lur sepeda motor kene lur, Mang lur. Nah, ternyata sepeda motor iki nek digejuk-gejuk kan kayak ngono. Aduh. Lho. Sepeda motor Mas, sepeda motor iki ternyata. Wih. Waduh. Lho, nek kene wong nang ndi ya wong ya? Kayak sepeda motor kuwi mang koyokan. Sepeda motorku padahal nek isor kono. Lho wong e. Duh kuntilanak mang ilang nek kene aduh. Aduh, gak wani aku lho. Lho sepeda motor nek kene. Aduh. Gak wani aku. Iki ana wong ngarit. Aduh. Wedon iki mang rek. Aduh. Ana wedon. Aduh. Pak, ana wedon Pak, marian Pak. Iki mang ana wedon nggawa sepeda motor sampean ah. Hah? No, mosok. Loh, lah sepeda motor sampean dalah mriko ta? Lah nggih niku wonten wedon niku numpak. Aduh wedi kula. Aduh. Ternyata sepeda motor orang cari rumput ini, Lur. Loh, kayak gini, Lur. Aduh, Pak, bareng aku, Pak. Melayu kula. Oh nggih, kula bareng, Pak. Lek ngoten bareng mantuk, Pak. Kula bareng mantuk lek ngoten. Aduh, gitu, Lur. Pak dhewe bareng wong iki, Lur, ya. Aku gak wani, Lur. Soale mau, Pak. Aduh. Enten wedon, Pak, putih, Pak. Aduh, rambut dawa, Pak. Tak kira iki mang ana wong ternyata sepeda motor sampean namu gak kene mang adine. Wah, iki Lur iki bareng bapak ya. Aduh, ngetokno bapak Pak. Mulih, Bro. Bareng mulih Lur iki. Aduh. Ngetokno bapak mulih. Aduh. Atas Pak. Lunyu, Pak. Wah, wis sepeda motor ditinggal dak nek dhuwur iki. Ditumpaki wedon mang iki rupane. Wah. Ya apa Lur? Loh, bapak emang nang di pisan iki. Aduh. Aduh, gak tepak iki mang. Bapak yo ternyata duduk wong iki mang. Aduh, nang ndi iki mang rek? Modok. Loh. Duh. Ya apa rek? Liwat endi iki? Aku wedi aku balik sono rek. Maju rek. Wah, bapak biyen yo gak ono pisan iki nang ndi wong iki. Duh. Wah. Loh. Aduh, koyo ngene iki. Medeni ya takno. Wah, dah. Wes Lur, ayo balik Lur. Balik gak munggah rono Lur. Lah iki awak dhewe nang ndi iki tujuane iki, Pak? Kayak ngene iki gak ono wong blas e. Iki bapake mandek kene iso mlayu, ilang e gak ono e. Duh. Ya apa iki rek? Sepeda motorku ono kono Lur. Aduh. Wes Lur ya. Wes ono salahku sepuro ono salah riko tak sepuro Lur. Aku siap untuk menghibur saja ya Lur ya. Sekian terima kasih. Jeneng Klopo Gula Jawa cekap semanten piatur kula. Matur nuwun.